jelas menggih lampahing Dian Abimanyu ing mangke ganti ingkang Winursita ingkang mapan wonten Tegal kurus isih kilen Dian Gatotkaca nggih nyetapak semedi kedadak den jugaraken dening Risang Dursala. Tangi lang-langing kriya mangun kong kanduhan rimang lerlena tanpa kanen yen tan tulusa manggo sang Dyahutama mangkono sang nata wis nyolon ngrerepa taos padha iki Kakang Dursala ingkang prapting Randu Kumbala ya kepara nyata sumurupa tekaku kene iki wigati bakal neter sepira sing dadi kadigdayanmu oleh kebangetan jagat keberbegen kondange jare kowe wong sekti mandraguna kuwi apa ya tenan aku gelem ngakoni kowe wong sekti yen kowe bisa ngasorake Dursala Kakang Dursala aja kliru penampa aku mapan ana kene iki ora jarak bakal golek mungsuh lan niatku beda karo Kadang Wisanggeni lan Antasena aku mapan ana kene lagi mahasinga sepi labet nggonku nyuwun iki marang pangeran supaya para pepundhenku Pandhawa nglakoni paukuman pinaringan kekuatan lahir batin mula tak jaluk sira Kakang Dursala aja jarak sulaya karo aku mbah ora idep padune iki wong jireh getih wedi mati jebul ora cocok karo kondange sing tak rungu buktine kowe nulak ing dadi penantangku nyata wong perwira ayo ungalno dadamu Gus yen nganti kowe ora gelem ngladeni Dursala tegese wong pinjungan wis ora ngontab lir kinetap cocobang mawi ngawangis matot-maton ning ladine terwandik ngondar andir soring jangga malatu-latu nyabet marang segedeng beh murup metu dahanane niatku becik nanging nyatane sira Kakang Dursala Nata kepengin bakal nyoba marang Gatotkaca Mara gage njogeta tak kendangi kokop ketemu parat hei ya has royong wah royong wah jebol dadamu loh Yung ya yeah
Kados pundi Bapak Guru nadyan kula sampun sangu ngelmu kanuragan nyatanipun kula dereng mimpang kaliyan lare pringgondani aja tok doli akal ya nggir mara diagi akalmu gunakno sira Dursala wis tak paringi aji Wimanasara ya kuwi angin Garuda ingkang mawa wisa mandi mara enggal wateken ora bakal wayu dina Gatotkaca mesti tumanipati ayo mangesura Aji Wimanasara tadhana le Usmata Aji Wimanasara nenggih Hari Sang Dursala wujud angin gedhe ing mawa wisa mandi sakala hamrwasa dhateng raganing Dian Gatotkaca kasra lumantar kaya grana manjing wonten angganing Narendra Pringgondani sakala luluh Bayata tiri sang tetupa medal udira saking sela-selaning ulu ngregeli sarana arsa ambruk ing Bantala Mulat risana masih gerah nyaut dhateng Dian Gatotkaca Suram dewangkara kingkin lir manguswa kang layon tinya ilang mama nise watananira layong kumel kucem ora nyamaratani waduh nggih Gatotkaca tetela sasat mboten kula kedhepaken anggen kula ningali dhateng tandang paduka nggih Gatotkaca walah dalah tak wis padhake kaya ana angin gedhe gembuleng rupane ireng merwasa marang anakku Gatotkaca sak ilang angin bareng karo ambruke anakku Gatotkaca Dursala katokno nggonmu ngguyu lakak-lakak Anoman duwe sumpah aku bakal goleke tombo anakku Gatotkaca yen nganti anakku Gatotkaca ora iso mateni dapurmu Dursala tugeleng gulune Anoman wah wah anakku lanang aduh putuku nger bombong rasanipun yang ngerti tandangmu Dursala
nyatane ora nganti wayu dina Gatotkaca wis ora bisa mapaki kasudebianmu. Wah inggih sira mau matek aji apa menika naminipun Aji Manasara Raden. Aji Manasara inggih sinten ing ketaman Aji kula wau badhe lebur tumpur dados lebu. Nadyan wonten ingkang milujengaken namung Aji Manasara tetep badhe merwasa dhateng sariranipun Gatotkaca. Tetelong benjang blething surya Gatotkaca sampun dumugi pejah. Syukur bagi sewu. Dursala ayo tak kandhi ana ngersane ingkang Wadaryudana. Mesti bakal diparingi sesigar semangka Praja Ngastina. Manggi rumiyin Raden. Keparenga sarantos saking sawetawis. Kula kaliyan anak kula Dursala badhe nengga wonten ing papan mriki. Mbok menawi wonten ingkang boten nrimakaken awit pejahipun Gatotkaca badhe kula tumpes babar pisan mangsa bedha perban.